Lo sampean ini duwe tanah 3 hektar, anakmu 5 apa 6 misalnya ngono. Kayak sama urung tahu umroh, urung tahu haji, urung tahu ngerasa no kepenak, rekoso wis tuwa sik keploro momong putu. Lo uripmu penake lo kapan ning akhirat sok yo melarat sampean. Orang duwe wakofan, orang duwe jarian, melarat uripmu. Kowe mek ngenakno anakmu tok to. Malah akhirnya anakmu iso geger sak dulure perkara tinggalan warisanmu kuwi. Ngono lho. Lah nek ora mbok tinggali donya ora bakal anakmu geger perkara warisan. Apa sing arep nggo gegeran? Wong ra ning tinggalane kok. Eh betul wong sesuk nang didoli kabeh. Mumpung sik urip kowe. Kuwi wong tuwa cerdas kuwi. Ora ana anak sugih teko warisan iki ora ana critane. Lek mundak curus, mundak ludes, mundak entek sak pirang-pirang. Padosne kula oleh enten wong sugih teko warisan. Mboten enten. Sing jelas mundak berkurang, mundak entek, mundak entek, mundak entek, mundak entek. Rata-rata orang kaya, orang sukses itu merintis sendiri dari nol. Nah, sing keplok-keploki padahal ya ora gablek apa-apa kuwi. Apa sing ape mbok tinggalno? Mulane anak yang hebat, anak yang tangguh, orang jaga ke tinggalan warisan teko wong tua. Niki anak yang bakal sukses. Itenan omongan kulo. Sedulure pitu misale, wong tuane kok duwe warisan sithik ngonoe, kowe jarno gawe dulur-dulur, aku ra usah. Iki alamat sing arep sukses. Lah nek aku kudu bagian nombor dhewe wong aku sing ngrumat mae kok. Mulai mbiyen aku sing ngrumat mae, aku kapan dibagai ciut ya mah. Sing ra tau melok ngrumat kuwi bagiane ciut, aku bagiane kudu anggo dhewe, wonten apa mboten? Wonge teko. Kudunge coklat ketoke. Kuwi tambah abot uripe anak sing model ngono kuwi. Trimo rungokno ora trimo minggato. Salahe ngundang aku. Salah urung dikei mangan, urung ngopi. Mbok tuki perkara ngene iki ya. Wis kudu nesu tok ngene iki isine. Ayo. Rungake wong sepuh-sepuh kuwi. Anake aja ditinggali bondo, tinggali ilmu, iman, akhlak. Jos anakmu wis. Monggo Mbah nang disade tanahe benjing Mbah. Nggo daftar umroh. Kale nggo jariah teng gene masjid niku sangune jenengan sing tenanan kuwi. Nah, iki sing anak-anak iki do nesu-nesu ki sing anake Kiai Taek kuwi. Ulang-ulang wong tuwek ora bener jare. Lha aku ki ngulangi bener kok. Wong tuwek sing cerdas iki ngono kuwi kok. Saniki yo gara-gara ditinggali warisan iki terus akhirnya anak padha anak sak dulur ora rukun. Wonten apa mboten? Wah, rata-rata kuwi sak pirang-pirang. Wong selisih sak meter iso geger karo sedulure kok. Iki ana ki wonge kudung putih karo kudung ireng kuwi. Wis sak dulur sampai saiki urung rukun gara-gara tanah kate sak meter. Ben. Nek ra trimo nang mulih. Es, isan. Ngene lho Bu. Iya. Ngene lho Bu. Wong nek apik, wayahe ngeden niku kok mboten lara nyapa, mergo diketoki suwarga. Saking senenge ketok suwarga, dadi nyawa niku metu-metu dhewe. Jemrintil ngono. Semangat jemrintil nek wedok. Lanang ya jemrontol ngono. Nyawa ki. Embo. Lho nek cilik jemruntul kok. Basa Jawa unik pancene kok.
Wes wes. Lha kuwi syaraté kula sampean dadi wong apik. Pokoke nek uripe apik, matine mesti mati apik. Wong Kanjeng Nabi nek pesen ngono, ya mutunnas ala ma'asyu wa yub'atsuna ala ma matu. Wong kuwi matine tergantung kebiasaane nalika urip. Uripe kok biasa apik, matine mati apik. Uripe kok biasa elek, matine mati. Mulane wong sing apik-apik karo wong sing apik elek no akhirat iki saiki wis ketara Bu. Ana wong kok apikan, iki tandane ahli swarga. Ana wong kok elekan, tandane ahli neraka. Dadi donya iki Bu, wis ana dua jalur. Sak jalur jurusan swarga, sak jalur jurusan neraka. Nek wonge sik diulet, apik elek diulet dadi ana siji. Kaya ngene iki ora apik kabeh wonge ana sing elek barang. Malah sing apik karo sing elek luwih akeh sing. Yo ngomong dhewe wonge. Arek sampeyan iku milih jurusan sing pundi ngoten lho. Saman milih sing jurusan swarga apa milih sing jurusan neraka? Tapi mlakumu kok nggone arah neraka malah. Wong nek milih jurusan swarga kuwi Bu, rungokne. Nek milih jurusan swarga kuwi ora gampang ngalok wong, ora gampang ngrasani. Lha sampean kok sak ketoke mripat kok mbok omong. Ngono kok jurusan swarga ya tersesat sampean. Dilanjut mboten to? Mulane kula sampean kon dadi wong apik supaya matine mati apik. Wong nek matine apik niku bu mengsem ketok tambah ayu nang bersih mantesi ngono modele. Ra ono to wong uripe biasa bareng dadi mayit wis mati ngono ketok pantes. Ono kula gelek roho. Tapi nek matine elek, ya Allah nyaprut merengut metot-metot. Modele kaya ora patek setuju dipateni. Metot-metot. Enek ngono kuwi. Bu. Mangke lek mpun roh niku medal terus ditampani malaikat Izrail diaturno dateng Kanjeng Nabi. Dadi kula sampean ki asline ngoten deg-degan ambe Kanjeng Nabi Bu. Sampeyan sangkingane sampean ora krasa. Kula sampean urip nang donya ki asline deg-degan terus ambe Kanjeng Nabi. Mulane sampean nek salat kae dikongkon maca assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ayo jajal. Keselamatan, robo keselamatan tansah kunjuk dateng panjenengan. Lho. Kula sampean adep-adepan ambek Kanjeng Nabi secara roh lho ya. Ngene iki sing ana sing endi rupane Kanjeng Nabi. Aku nanti kok ora tau petuk. Sing adep-adepan niku roh, Bu. Mau nang arep wis tak terangne wong iki asline roh kok. Halo. Dadi kula sampean ki asline adep-adepan terus sampe Kanjeng Nabi. Secara roh. Makane nek salat kae wayah tahiyat ana assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Lah nek sampean iso apik terus mangke nalika roh medal saking jasad niku kepanggih Kanjeng Nabi. Dituntun kalih Kanjeng Nabi dijak sowan dateng ngarsanipun Gusti Allah. Oh dikudang-kudang ambek Gusti Allah dikasih ucapan selamat datang. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. Gusti Allah yang ngudang-ngudang jiwa sing api, roh sing api, wong gading, wong selopuro, wong sing api-api bendol dase wahai jiwa yang tentram. Panjane wong nek apik niku tenang, anteng. Wong nek elek niku gugup kabeh. Wong kene lek ngarani gugup apa gupuh? Rungokne. Wong nek apik niku anteng, tenang.
uang nek elek niku gubuh kabeh. Jajal Mas, sampean numpak sepeda motor ning jalan raya, kok sama napik bener. Sepedae yo beres, surat-surat lengkap, sama yo ganggu helm. Iya tenang sampean. Tenang, petuk polisi yo tenang. Ngono lho. Petuk polisi piro ae tenang. Ora cegatan bareng petuk polisi yo direm. Cit. Ora cegatan, Pak. Jire polisi ini seminggu kas. Cegatan to, Pak? Aku lengkap, Pak. Tau wenang, mbok petuk operasi nganti ping 7 yo tenang. Wong sampean bener, sampean ape. Jajal nek sampean ora beres. Ayo, sepeda motore bodong. SIM ra duwe, STNK ra nggawa, ra heleman pisan. Ha petuk polisi nang pinggir dalan sok innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Kuwi nek sing kok mesti nerung, padahal polisine kok ora operasi. Polisi dede. Ngono wis wedine ra karuan wis. Perkara apa? Ora beres kok sampean. Lah wong ngono kuwi nek matine apik yo tenang. Makane jare Gusti Allah ngono, irji'i ila rabbiki. Kembalilah kepada Tuhanmu. Yo aku iki pangeranmu. Gene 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 gene. Radiyatan mardiyah, radiyatan kuwi seneng, mardiyah disenengi. Sampean sowan nang Allah, seneng. Allah sampean sowani, seneng. Seneng petuk seneng. Mulane al-mautu tamamun ni'mah. Mati ini sempurna nih kenikmatan, nikmat ini api. Sama nontonnya tau ngerasa nikmat apa? Orang ini apa-apa nih dibanding nikmati mati. Seneng. Mulane wau kula aturaken, nek wedok ketok tambah ayu, nek lanang ketok tambah bagus. Panjenengan seneng niku nak nambahi rupa to, Bu? Nek susah niku nyudo rupa. Wong lanang lho ora patek ganteng nang sugih duwite akeh, ya sedep. Guyu iso biar. Padahal asline orang ganteng tapi duit akeh, disawangi sedep ngono model. Kudu nyawang ya, malah kudu gandeng barang ngono. Wong lanang bagus ganteng eram tapi ra gablek duwe, kepiur. Modele mangka ngono model. Eneng bocah wedok. Nom-nomane yo biasa, rapate ayu, rupane yo biasa. Terus dirabi wong lanang sugih, kan atine ayem. Ngono ku lagi telung wulan yo sok pantes, no sikil-sikilane yo mundak apik. Pundak-pundakane mundak apik, mundak glowing kinclong. Mergo atine ayem. Yo enek wong wedoki prawane wayu, eram terus dirabi wong lanang melarat. Ra sampe rong wulan rusak kabeh. Jeber ngono model. Andek mlaku ki mekekeh-mekekeh. Soale yo katen dijak usung-usung watu, usung-usung kayu. Angon wedhus tambah suwe-suwe ayu wedhuse kok karo wonge. Mergo atine susah, ngono lho, Bu. Lah wong mati kok ayem, terpancar di aura wajahnya. Ketok ganteng, ketok ayu. Wong mati kok rungokno to? Susah ya terpancar nggone wajahe, ketok weli. Astagfirullah. Tenan. Nah, rata-rata wong iki wedi mati. Ngene apa mboten? Aku kadang-kadang yo mikir. Wong iki aneh kok. Kok iso tok wedi mati, wong no penjara ya, sekaruan no penjara. Ngono kuwi iso do wedi mati yo takono Pak Kapolsek nek ora ngandel. Wis karuan urip yo no penjara lho Dik. Kan ora penak to urip no penjara. Urip yo no penjara, ngono kuwi yo sik wedi mati. Jajal. Kaduhan nggih conto kuwi yo. Wong ndi gadengak do wedi mati. Padahal wong yo melarat lho yo. Wong urip yo melarat. Ngono ya sik do wedi mati. Ora nelekne wong ngene, aku karo wet karo mati kok ora wedi. Iki biasane ndek masalah gedhe wong kuwi. Aku kok ora wedi mati ini biasane ndek masalah gedhe. Wong ya ana jan melarat to kaya apa? Ya sik wedi karo mati padahal cara uripe ya melarat. Ngono ki ya sik wedi mati. Tapi ora apa-apa, ora apa-apa. Jangankan kula sampean, putrine Kanjeng Nabi Sayyidah Fatimah.
Az-Zahra. Niku wis dijanji ambe Kanjeng Nabi, "Nduk-nduk, sok awakmu ku dadi pimpinane wanita-wanita penghuni surga. Wis seneng kok sono jaminan mlebu swarga." Nggih. Ya Allah, ra nyaut. Wong gadeng ora trimo oon, budek barang kita. Kok komplit men to? Lha wis dijamin swarga ra wis seneng to nggih? Telat. Ngono ku Sayyidah Fatimah isih wedi mati. Nate matur ngeten ten Kanjeng Nabi, "Bah, kenging napa to Bah, tiyang niku kok ya Allah, iki kursine iki ya telesok." Sampai tembus kok atok rasane. Ngembes. Wis ora dikai kopi, disuguhi kursi teles. Mbuh. Kok apes men dino iki. Ngembes kok jero. Halo. Jare Sayyidah Fatimah ngene, "Baba, kenging napa to Bah, tiyang niku kok mati barang?" "Lho iya, Nduk, kabeh wong ya mati. Kula ajrih, Bah." "Lho iya, Nduk, kabeh wong ya wedi, rapopo saiki awakmu wedi mati rapopo. Sok nek wis wayahe awakmu pengen-pengen dhewe, malah ora wedi, malah pengen. Iki ana sing wis pengen." "Hah?" "Lho kok lho terus Pak Kaposek mau pengen apa dereng?" "Oh dereng. Mboten napa-napa sak niki dereng. Sapa ngerti engko bengi pengen. Wong ngoten niku kadang-kadang pengene dadak kon Ran. Kadang-kadang dua tak pengen ngono. Sak niki menawa rong pengen yo. Lha nek mboten wonten piyambakan yo ngajak Pak Lurah to Pak Kaposek ngono. Monggo dijak sareng nek kula mun alah kali-kali mawon. Allahumma sholli ala Muhammad. Radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi. Kana mlebu kana karo golongane kawula-kawulaku. Sapa kuwi? Ibadi kuwi minan nabiyina wassiddiqina wasyuhada wassalihin. Wong apik-apik kuwi. Dadi nek tenan alam barzah niku dipisah, Bu. Wong apik ngelumpuk padha apike disalap ing ngene penampungan sementara. Namanya Raudhatun min Riyadil Jannah, taman swarga. Sing elek-elek dikelumpukne padha eleke, didelek ning penampungan namine Hufratun min Hufarin Niron, jurang-jurang neraka. Mulane usahakno sama ning donya sak bojone iki padha apike, mati padha apike, kono alam kubur kumpul ten taman swarga. Seneng ambek bojone kok ya guyon ngono. Ambek keramas yang ngono. Doang kita ngono kono orang enak keramas ngono. Yo, guyon be itik-itikan ngono gulung-gulung. So weneng mulai ni usah no sak bujur ni pada api ngoten ge. Ben kumpul terus. Masuk sampean pengen pisah karo bujur ni. Saman no taman swargo terus bapak lari-lari ni ikutan jurang neroko. Masuk tego sampean. Ngono lho, mulane yo genten ngelingno kula niku saestuku. Enten tiyang, ya Allah wis padha sepuhe sak garwane niku. Runtang runtung nek salat jamaah terus. Nanti kula tangleti. "Mbah, napa, Gus? Kula niku iri lho Mbah kalian jenengan. Sing ajeng diri niku napa to, Gus? Lho jenengan niku lho kalian Mbah Putri lho wis padha sepuhe lho. Gek sik runtang runtung wong loro gek ngalang-alangi nganten anyar." Ngono ku jawabane masyaallah sungguh menyentuh hati. "Ajeng napa meleh to Gus wong pun tuwa. Ngeten iki kula ming ajeng-ajeng gek benjing ten swarga kumpul kalih bojo kula." Masyaallah langsung jeduk rasane ati. Tenan Bu jawabane ngono kuwi lho. Jadi prinsipnya dia itu Allah wong ning donya iki wis ora-ora sithik rapopo ning donya. Sing penting iso kumpul ning swarga iki urip sing selawase. Masyaallah iki jan tauhid sing jerupol kuwi. Lha ngene iki sing sek nom-nom kok ora mikir babar pisan ngene. Mantuk-mantuk apane wong bojomu mbok celathu bendina ngono. Gak tau apa.
Halo. Lho nek nyekel duit ngono kae guyang-guyu nang ngarepe bojo. Lah nek duit entek. Oh. Sama nek ten ngarepe bojo niku sering kundi, mesem karo merengut. Banyak senyum napa banyak nyaprut? Apakah itu tanda istri solihah? Apakah istri seperti itu yang akan masuk surga? Oh, sama nek ten ngajenge garwane yo macake yo ayu-ayu ngene iki. Ambune yo wangi-wangi ngene iki. Lah aku apamu? Di hadapanku aja kamu secantik itu. Harum pakai make up. Tapi kalau di hadapan suamimu, dirimu kok seperti genderuwo mana? Kayak ruwak-ruwak ngono kuwi. Padahal yang beliin baju kamu itu duit suami kamu, yang pakai untuk make up-an, bedak, lipstik, semuanya parfum suami kamu. Tapi kok kamu pakai untuk tampil di hadapan laki-laki lain? Sedangkan di hadapan suami kamu, kamu kok mambu terasi? Mambu berambang. Gek kelekmu super kecut bunuh. Lah terus iki piye karepe iki? Omahmu ndi engko tak ampiri tak critani dhewe wae. Ngaji kok ora entuk wis lho. Kayak ngene iki sik. Wes kono nang lumpuk karo kawulaku sing apik-apik kuwi. Terus wadkhuli jannati, silakan masuk ke surgaku, dilebokne swarga. Alhamdulillah. Jadi ora kok mlebu-mlebu dhewe, Bu, dilebokno. Ya jali, mlebu dhewe karo dilebokno iki penak ndi, Bu? Dhewe. Mlebu dhewe karo dilebokne penak ndi, Bu? Dhewe. Iya, Pak, penak dilebokne, Pak, nggih. Iya. Nek dilebokne iki terhormat. Nek mlebu dhewe iki ora tak terhormat. Ya jalono acara ngene iki wong teko kok terus dilebokne. Monggo mlebet terhormat ya dikawal bareng ngono. Mun terhormat kok dilebokne kok. Lah nek mlebu dhewe ya kluyur terus ndoprok ndongsong ya kaya dirimu ngono. Ora terhormat blas. Ya nglimpruk ngono kuwi. Nek iki dilebokne ya terhormat. Terus dilebokne iki penake apa to? Urung mlebu wis dibuka ne. Lah nek mlebu dhewe iki meksa-meksa ora dibukane bareng nyosol ngono kuwi. Ngono, terus dilebokne kuwi sing dileboni seneng. Lah nek mlebu dhewe sing dileboni urung karuan, seneng. Ngono lho, mulane penak dilebokne timbang mlebu dhewe. Sapa ngomong sing penting mlebu? Nek terus nek sing penting mlebu itu rasane piye? Sing penting mlebu terus ungkil-ungkil ngono. Ora duwe isin ngono, sing penting mlebu. Iki terhormat, silakan masuk ke dalam surga. Silakan. Ngono, wasyiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaykum tibtum fadkhuluha khalidin. Lho ngono kuwi kahanane wong sing apik-apik kuwi. Masyaallah, nggih muga-muga kula sampean iki diparingi husnul khotimah. Terus dibimbing karo Gusti Allah, mulane aja waleh-waleh, aja bosen-bosen nek ndonga karo ikhtiar dadi wong apik. Carane piye? Ene ana zikir melok, wis. Sampeyan arep ngandalno apa meneh, Jal? Tahajudmu ora kena diandalno, sedekah ya ora kena diandalno, wong potonganmu medhit ngono.
kaget ya bene. Ini wong ngemis, wongnya cacat, gak anak cilik orang dikei malah dilok-ilok nih. Rene meneh. Enten apa batan sing ngoten niku? Ya kuwi kudunge putih kuwi wonge kuwi. Apa sing arep sampean jagane, apa sing arep sampean nandalne, nggo sangu ngersane Gusti Allah. Jal, pengen ngerti aku. Mulane sak iso-isone, ngoten Bu nggih. Engko sok ben ngono kuwi kahanane. Wis, jam 4:30. Nih, zaman ini urung sholat asar. Ngono lho, sik aku tak nyeluk nggak ya, ana bocah cilik sing potensi to ra yen kene iki. Jali. Ayo, sapa sing wani tampil, ayo. Kaya ana TikTok-TikTok iki lho. Tapi harus bagus, ya. Kalau enggak bagus, apa minta maaf tereliminasi. Ayo. Harus bagus. Kalau ndak bagus apa enggak mau? Soale biasanya anak-anak itu sak karepe dhewe, moro munggah moro munggah. Arep ngapa kowe? Selawatan, Bah. Gendang selawatan. Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim. Sing mbok pamerke apa trimo ngono? Kula arep maca surat, Bah. Ya gendang maca surat. A'udzubillah. Ngono kok dipamerno? Nah, dapat satu. Ayo, siapa lagi? Ayo, ada enggak penantangnya? Pokoknya kalau enggak bagus, enggak dikasih apa-apa sama Abah. Lagi kok moro-moro melok munggah, kayak? Weh, stop! Lagi kok anaknya wong sang gading munggah kabeh, kok? Weh, stop, stop dulu. Ini enggak semua dapat hadiah. Yang lain tahan dulu. Siapa tahu mereka tereliminasi, ganti kalian yang naik. Siap-siap dan siapkan prestasi kalian. Nah, tolong disaksikan ini kalau enggak bagus, langsung tak suruh turun. Ayo. Nek aku njaluk mike, satu. Undi. Mas operator, satu mic, Mas. Pokoknya nera penak, muduk. Halo. Lau. Kamu sini. Sini kamu. Kamu mau tampil apa? Mau tampil apa? Azan. Jal. Banter. Ayo. Banter. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mudun. Uduk. Uduk. Kamu mau tampil apa? Sholawatan gak apa-apa, ayo jal, iya sholawat iya. Ayo sembarang, ayo jal. Al-hijratu rihlatu hadina, hamalal islam lana dina. Al-hijratu rihlatu hadina, hamalal islam lana dina. Fasalamullahi ala al-hadi, walqawnu yuradidu amina. Fasalamullahi alal hadi wal kaunu yuradidu amina. Duduk. Bukan bagus, tapi kamu senang sholawatan. Biasanya anak-anak itu hafalannya kan sholawat yang viral-viral saja. Nah, tapi anak ini berarti dia cinta sholawat meskipun gak bagus-bagus amat. Nyatanya dia hafal al-hijratu. Berarti dia senang sholawat, pecinta sholawat. Nah kalau yang lain kan paling hafalannya mau alamate legak kuwi Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim. Yang dia hafal cuma yang viral-viral aja. Tapi anak ini meskipun enggak bagus-bagus amat dia membaca sholawatnya, tapi dia kan hafal sholawat yang enggak viral. Berarti dia pecinta sholawat. Makanya tak suruh duduk, tapi kamu jangan GR, kamu belum layak. Belum tentu dapat hadiah. Kalau nanti enggak ada yang lebih bagus dari kamu, kamu dapat. Tapi kalau ada yang jauh lebih bagus, sorry ye. Nah, ini cara saya untuk melatih mental anak-anak kita agar jadi generasi yang tangguh. Saya pengen anak-anak Indonesia ini menjadi anak-anak yang hebat, anak-anak yang tangguh, karena merekalah masa depan Indonesia. Ayo kamu, Osu, kamu.
Nah, ya kamu aja kelirak-lirik ini. Nah, pokok berani maju harus kendel. Mau tampil apa? Sunan. Mudun. Mudun. Balik. Nah, kamu. Mau tampil apa? Komat, Pak. Komat. Yo, komat enggak apa-apa nek iso komat koyo ning gone Mekah Madinah kae. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, hayya 'alas salati, hayya 'alal falah, qad qamatis salatu, qad qamatis salah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Ayo komat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Yes, mudun, mudun. Wis kleru kabeh. Maksudnya apa gini, kalau mau tampil jangan asar munggah, persiapkan diri secara matang dulu. Contohnya ini kamu sayang. Wah, aku tak delok toko wajahe tok wis ketara, makanya tak bikin terakhir karena dari sekian yang naik panggung, ini yang paling siap tampil. Kalau gak percaya yuk kita tes. Dari semua yang naik, ini yang paling siap. Kamu namanya siapa sayang? Nisa. Sekolahnya kelas berapa? 2. SD apa MI? MI. Nanti kalau udah lulus kelas 6, milih SMP apa MTs? Meneruskan kemana? Mondok. Bener. Kamu pengen jadi apa sih kok mondok? Nanti kalau udah dewasa, kalau udah gede, cita-citanya pengen jadi apa? Gak usah ngelirik. Kaya sama ya. Maksudnya kaya apa? Tukang ceramah? Kamu pengen pinter ceramah? Kenapa kamu kok milih pengen pinter ceramah coba? Karena lucu. Oh lucu, bisa menghibur orang lo bener, itu holu surur bungah nih wong, imbangannya kue mikir politik negara ngawek pecah gak semua pertentangan gara-gara politik, hidup ini dibikin happy, cocok? Ngono besiru walatu nafiru hayya alal falah, ayo bahagia kok ngopo udah minggu pertentangan cepet mate aruan urip ini, cocok? Namanya siapa tadi? Nisa. Nisa mau tampil apa? Solawat. Solawat apa sayang? Habitak lo krungu. Habitak. Kita? Habitak. Kita? Katanya pengen kayak apa? Nah kalau pengen kayak apa ya ceramah. Yaudah sekarang solawat dulu nanti ceramah. Gak usah nginget ibu Reni nyawa Reni. Nanti kamu itu ngelirik-ngelirik terus. Mamanya ya, ada mamanya ya. Mana mamanya? Manggilnya mama apa ibu apa bunda? Ibu. Mana ibunya? Oh, pantesan lirik rono terus. Gak usah lirik ke sana, lihat ke sana. Biar kamu itu jadi pribadi yang mandiri. Tidak usah menjagakan ibunya. Oke? Oke, Nisa. Siap kamu? Siap kamu? Kalau manggil bapak, ayah apa papa apa bapak? Abah. Abahmu datang enggak? Mana abahmu? Oh kuwi sing dilu kuwi abahmu. Mangkane kok mengkeret. Itu abahmu mendoakan kamu. Kamu harus bikin apa ibu sama abah bangga. Wah, aku bangga punya anak Nisa. Gitu loh. Oke? Oke? Nah, ya sekarang selawatan dulu ya. Siap? Saudaranya berapa? Punya kakak enggak? Punya kakak? Punya. Kakaknya cewek apa cowok? Cowok. Punya adik enggak? Berarti cuma dua, kakak sama Nisa. Sing banter, kamu pengen punya adik enggak Nisa? Enggak. Kenapa kok enggak pengen? Enggak apa-apa. Nah nanti kalau ibu sama abah punya adik lagi gimana? Hah? Misalnya ibu sama abah punya adik lagi, kamu minta yang
laki-laki apa perempuan? Perempuan. Oh, berarti kamu pengen kan? Kenapa kok milih perempuan, kok gak milih laki-laki? Kalau laki-laki nanti bandel. Oh, ngono kuwi lho, bandel-bandel tok kuwi. Kalau perempuan kan nurut ya, ya ini sayang. Biar kayak kamu ya, cantik kayak kamu. Kamu sayang gak nanti sama adiknya? Enggak. Ya udah adiknya disolawatin aja. Ini Nisa solawatan. Bayangkan kalau sekarang Nisa lagi solawatan, adiknya biar mau bubuk ya. Ya gak boleh cemberut. Ya udah solawatan sama Abah aja. Ayo. Solawatan sama ini, enggak ada adik. Adiknya nanti kalau Nisa udah dewasa. Ya, enggak jadi, ibu sama Abah enggak jadi punya adik kok. Enggak jadi, daripada punya adik kayak gitu buat apa? Ayo, solawatan, ayo. Habitat yaumat la'ina lama hakina awil kalam habita wahlif alada tisma' ziyada dana mushbanam. Rungana sopo gemeng guys yang takokan komat terus adan mudun guys sopo jenian kerungu kera kaya. Yang agak-agaknya tampil ini sebenarnya lagunya ini lagu cinta. Bukan lagunya anak-anak, tapi karena bahasa Arab dan dia gak ngerti artinya, saya biarkan. Kenapa? Saya pengen menggali potensinya dia. Suaranya keren, suaranya bagus. Nah, dia bisa nadanya. Gak apa-apa, gak masalah. Oh, ini meskipun lagu cinta, tapi dia kan gak ngerti artinya. Orang popo, orang ngerti artinya kok. Ayo sayang, lanjut sayang, ayo. Ala bali walan tadali billi gharali billayali sinin tawila sibati hali inshigali bikulli kilma ultahali ala bali walan tadali billi gharali billayali sibati hali inshigali bikulli kilma ultahali. Kamu ngapalin sendiri apa ada yang ngajarin? Sendiri. Ngapalin sendiri? Ngapalinnya di mana? Di rumah. Di rumah, dengerinnya di rumah. Iya. Pakai apa, HP? Terus kamu ngapalin? Padahal ibumu itu gak hafal loh itu. Tapi kamu bisa hafal. Ada lagi yang hafal selain lagu itu, nak. Selawat. Selain itu, ada lah. Pasti kamu bisa. Kalau Tauhirul Qalbi hafal enggak? Enggak. Selawat Jibril hafal kan? Enggak. Selawat Busro hafal kan? Enggak. Tibil Qulub? Enggak. Tak doakan adik ibumu punya adik 5 lagi. Kamu aslinya bisa kok ngomong enggak? Coba yang lain selain itu apa sayang yang bisa? Qiraah. Nah, qiraah ya udah qiraah sekarang. Sambil duduk apa sambil berdiri? Berdiri. Berdiri aja. Ya udah, enggak jadi punya adik. Enggak boleh cemberut nih, Sa. Kalau cemberut nanti ibunya pun ajak lagi loh. Ayo selawat. Qiraah, ayo. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Was-samaa'i dhatil buruj. واليوم الموعود. Dah cukup, keren. Kamu pengen sarung apa enggak? Hah? Apa enggak dengar pengen sarung apa enggak? Pengen. Dipakai sendiri apa dikasih Abah? Abah. Abahmu namanya siapa? Abu Bin.
Oh Mubin, kamu kok jadi ketus sih, tadi naik ke panggung gak ketus, sekarang kok ketus, judes kenapa sih? Gak apa-apa. Kalau ketus nanti punya adik lagi 7. Hilang loh cantiknya kalau sewot kayak gitu. Kok tadi kamu gak sewot, sekarang kok tiba-tiba jadi sewot, kenapa sih Nisa? Gak apa-apa. Gak apa-apa, tapi ngomongnya kok gak apa-apa. Emang ibunya kamu sering sewot sama Abah ya? Enggak. Dan kamu gak sewot, niru siapa kamu? Kakak. Oh kakakmu yang sering sewot. Ibumu suka ngomel gak? Suka. Yang diomeli siapa? Dua-duanya. Maksudnya dua-duanya itu siapa yang diomeli? Aku sama kakak. Oh lah, lebih sering mana? Lebih sering ngomelin kamu apa kakak? Ya kadang kakak, ya kadang aku. Biasanya pas apa kalau ibu lagi ngomel itu pas kamu lagi apa? Kamu nakal kan? Enggak. Masa kalau enggak nakal diomelin? Masih Qurannya udah sampai juz berapa sayang? 16. Masya Allah, udah juz 16. Ini lo ngaji Qurannya udah sampai juz 16. Semuanya Quran itu berapa juz? Al-Quran semuanya berapa juz? 30. Loh bukan 36 toh? 30. Kamu berarti udah separuh lebih. Kamu pengen ngafalin Quran enggak nanti? Pengen. Kamu cita-citanya pengen jadi apa nanti? Di samping kayak aku tadi, ayo. Sekarang praktek ceramah sedikit, ayo. Enggak mau. Katanya pengen kayak aku. Ya udah, nih tak kasih sarung. Sarungnya cap apa? Cap mangga. Tahu dari TikTok kan? Nah, ini kamu masuk TikTok nanti. Ayo bisa enggak kata-kata untuk sarung mangga, ayo. Sarung mangga, sarungnya Abah Anjel. Gak sarung mangga, gak bahaya ta. Tambahin ya. 2024 kalau gak pakai sarung mangga kok. Iki berarti ini sering dengerin ini. Top kamu, yaudah nih tak kasih sarung. Bener itu, bilangin itu yang pokok-pokok itu. Orang 2024 kalau gak pakai sarung mangga kata Nisa, pokok. Kayak itu pekok ini. Pinter kamu, yaudah. Udah, dapat sarung kok. Tak kasih sangu. Nah, udah. Loh, sekarang udah gak sewa toh. Nah, yaudah, pinter kamu sayang. Rajin ya, pinter kamu. Kamu mau tampil apa? Kiroah. Emang bisa kamu? Bisa. Coba sholawatan dulu sedikit, habis itu baru kiroah. Raiso. Anggomi apa maksudnya? Raiso apa? Raiso selawat pak. Raiso selawat nih kiro Raiso. Tenan. Ayo jajal, ayo. Jajal biar. Mobil jahe sik. Mobil jahe sik toh. Boten yo wes, ayo duduk saiki duduk. Jajal wes, tenang. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لما langsung ayat yang nada tinggi, langsung banter, bisa enggak? Ayo langsung tengah-tengah, ayo banter. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma'ahadullah.
meringis sih. Ayo. Apa meringis? Anu, Pak. Apa? Seneng. Oh, seneng. Ayo lanjut berarti. Lanjutin mau sungguh mau nadane sung banter ayo. Mu'minina berkuwi temane. Faminum ma ogona bau wa minum maya dazibu wa ma stop. Pemutah niku gurune sampean nang sekolah. Mboten. Nggih. SD napa MI? MI. MI sampean kelas pinten? Kali. Pas kali. Oh, sampean baru kelas kali ae wis pinter wae, apalagi nanti kalau udah kelas 6 tambah pinter. Mesti selawatan mesti bisa, kalau bisa qori, selawatan mesti bisa. Yang paling gampang coba. Selawat. Selawat Jibril ae. Sallallahu. Iso, Pak. Sing iso. Apa ra iso, Pak? Iso apane sing ra iso? Sing biasa dhewe pujian no langgar-langgar ngono lho. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Abal. Enggak. Allahumma salli wa sallim ala apa? Orang saman boten nate seto menang kok saman boten nate derek ndugi lek ning majelis shalawatan boten. Oh boten jarang derek yeah. Berarti ini pencintane ten ngene Al-Qur'an tapi ya tetep shalawatan tetep Qur'an ini nomor satu bangunnya nah ya yeah. Nah, pinter sudah pernah ikut lomba belum? Sampun Pak bolak-balik. Sampun bolak-balik nderek lomba. Ten pundi mawon nderek lomba sing eling ayo. Teng Jambe Wangi. Juara piro? Harapan sitok Pak. Harapan sitok. Nggih, terus ten pundi meleh? Terus nang Jambe Wangi neh. Nang Jambe Wangi neh. Juara piro? Gak juara nggih Pak. Pas gak juara, terus meleh ten pundi meleh? Jadi bolak-balik kok ayo. Lali Pak tapi ngene. Lah iya sing tau lah juara kira sampean. Sing tau tak juara loro ge, Pak. Padha berarti ambek apa? Aku ya juara loro tingkat provinsi Jawa Timur. Tapi pesertane mek loro tok. Bagus kamu. Teruskan ya, belajar ya. Teruskan nanti sampai kamu bisa jadi juara nasional, perlu juara internasional qori kamu. Oke semangat belajar seneng ya kamu qori ya seneng tahu qori yang paling kamu senengi siapa tahu nggak namanya enggak lah kamu nggak tahu ya wes masih belajar wah wes belajar sing temen ya ngaji Qurannya sampai juz berapa juz 11 lah oh juz 11 sampai esa sampai juz 11 nanti kamu cita-citanya pengen jadi qori internasional gitu yeah. Top cocok kamu pengen sarung bukan pengen apa sarungnya cap apa? Mangga sama ngerti sarung cap mangga atau kondi ngerti ini? TikTok oh TikTok iya ngerti kalau cah cili-cili ini sama langsung melebut TikTok kok bengi bu gele eh rasa kok bengi sama ini ngetekan mama golei langsung melebut no TikTok sama ini yang dirimu masuk TikTok ini orang no ini kok ini mama golei ini ini HP pokoknya bocah-bocah sing munggah ambil apa? Kabeng melebut TikTok mesti ngono-ngono ini juga kan rangar iso viral. Tapi nembak aku langsung ber. Oh,
Ayo. Sakit mboten kata-kata untuk sarung mangga ya? Enggak. Ora tak kei nek ra iso. Ora iso lho, Pak. Ya ora iso ya ora diparingi wong kabeh sing cah cilik mau wae iso kok. Semua harus ada kata-kata untuk sarung mangga. Sarung mangga, ya ngono misalnya. Ayo. Sarung mangga, cos. Nah, wis ngono. Cocok nih. Tak paringi. Baleni, baleni. Sarung mangga, cos. Sarung mangga, cos. Wis. Suwun. Padha-padha. Cos. Cocok, wis. Oh, langsung nginclik ya, Mas. Apa kae? Oh, iya lali aku. Dan selawatan ini, selawatan neh. Lugu wae nak, ayo selawatan neh. Liane, liane kuwi, liane Ali Hijrah tu. Ayo liane. Hayyul hati bi ajmal dzikra sallu ma'ana ma'ana ya khuddar fa huwa imadi yaumal ma'adi nabiyuna Mukhtar Hayyul Hadi. Aku mek seneng ngene-ngene. Kulino Pak wis Pak. Kulino. Hayyul Hadi. Ciri khasku kuwi, Pak. Yo ciri khasku kuwi. Ayo rada-rada ciri khasmu kuwi. Ayo saiki rape nada tinggi ayo. Salamaula imbang karo sing gek mkae. Oh nadane lho sak pira se. Hayyul Hadi bi ajmal dzikra. Nadane mesti kan sak pira ayo ora langsung. Salam maula. Kurang dhuwur. Salane. Yo keduren tapi ra incer kok. Ayo. Salam maula. Pokoknya nadanya rain ceria, wes sementing kan penjiwaan. Itu ciri khasnya sampean. Masya Allah. Sampean suka kelas pinten? Kelas tunggal. Kelas tunggal. MTS. MTS. Pemain di. Tunggakah tunggu? Ngetan terus. Zaman dene karo sapa? Kulo rombongan iko kalih cah. Gansal terus kulo kelas tunggal. Numpak apa? Numpak pedah, goncengan sak pedah rong kalih. Wong-wong, wong kalih. Jumlahnya lima? Enam. Bedah telu pak, sak bedah luru. Asli? Asli. Enggak, bedah luru sak bedah telu. Iya no? Iya. Sepedah luru toh? Sepedah tiga. Oh, sepedah tiga. Belum ini, no harap dua ini. Iya. Kamu orang ngaji, waya saya kira ngaji saja nih. Ngaji no? Ngaji dunia. Madrasah pun anu pak, lulus gula. Dewi ingin aneh ya, Flah. Terus nek wis lulus wis ora ngaji meneh berarti. Jane kalimahe nggih digenggen. Ngaji bengi wak kitab. Lah nggih, ngaji bengi kitab terus. Nggih, lha kula nggih dereng daftar kok ngaji bengi. Lha nyapa kok mboten daftar? Lha dereng anu wak di omongi lek bar lulus kok langsung ngaji bengi wak. Lah iya lek bar lulus kan ngaji bengi wak ya ngaji kitab ya toh. Nggih. Ngaji kitab, melu ngaji nggih. Nggih. Sampeyan enggak pengen mondok. Kapan wak?
Akbar lulus FTS lho pak. Ketuaan. Ya wes rasa mondo balik ketuaan. Baru lulus MTS wis kadung seneng dolanan HP, montoran. FF-an lho pak. Oh tambahan. Tambah FF-an lho. Soalnya wis gitu jajal lah aku pengen ngerti. Sama cita-cita pengen jadi apa. Kiai. Lu kiai kok ora mondo, kiai koplak. Kabeh kiai mondo pak? Ya iya, nek pengen dadi kiai ya kudu mondo. Nek golekno aku. Golekno aku, lek eneng wong ora tau mondok dadi kiai, mesti bingungno wong kuwi. Kancaku sik. Kancaku mondok ora dadi kiai, Pak. Ngene lho, Le. Ngene lho, Nang. Ngene, Nang. Nek kiai kuwi kabeh mesti tau mondok. Tapi ora kabeh wong sing mondok dadi kiai. Oke. Ono sing mondok mulai dadi tentara ya enek, mondok dadi polisi, mondok dadi nganggur, Pak. Heh? Nganggur. Yo mboten nganggur. Ora nganggur kuwi ngulang ngaji. Nek gak ngono kaya mbok kerja apa? Kerja bakul nasi goreng apa? Usaha pecel. Langge usaha-usaha. Lek bocah pondok kan ra isin ngono kuwi. Nggih. Nek sampean kudu dadi sarjana lek nganggur isin sampean tambahan. Aku isin, Pak, dene, Pak. Aku kok. Terkenal lho, Pak, isin, Pak. Terkenal apa nih? Terkenal jeneng uake, jeneng Rizki kok. Oh jenengmu Rizki, Masya Allah. Wong sing kekurangan Rizki berarti nyetoti dirimu. Tugel lo bawa aku, Pak. Ya wis Riz, tak paringi sarung, wis. Alhamdulillah cap mangga iki. Kata-kata, Pak. Endang kata-kata. 2024 ora tuku cap mangga bilek. Ora tuku aku ya ora tak bolo. Yo. Dretek ta iki, Pak. Bolomu kayak isamu kabeh. Arbe. Pak. Suci. Puluhan tu. Loro. Ge. Lu. Ge. Piro kabeh? Sepuluh pak. Leliane satu sudah cili-cili. Apa? Lima. Lima. Ini bolomu ki. No. Benar. Ya, dengaran kok benar tenan kowe. Ya yo, teh. Tenan yo penak yo. Melu aku penak nak. Wah. Yo wis to karo kuwi. Kuwi mangkan wae kon kon jenengan. Lah, lah kula musuh 50, Pak. Wes, wes. Ge top up FPP. Kamu tak ngerti gue top up FM malah orang tak kei malahan kok yo. Oh iya bisa. Wes wes belajar ngaji sih penting ngaji ya. Bukan ngaji. Nek bengi melu ngaji kita. Oke. Mana orang ngaji kitab kamu orang ngerti ngaji, orang ngerti sesuci. Anu pak, kan kalau si Cian terus nunggu pak, terus ngaji. Tauhid, tauhid wes, pikir wes. Apa tauhid ya? Apa kita pecah? Tauhid itu apa? Apa pak? Ya bukan ini aduh mana mau bayar kulur ciro mata kau diri. Ya wis pak kali moy. Lete udah gitu pak. Ya wis pon gih udah melima gimana? Oke. Gih wis ngaji ya yang penting ya. Ngaji gih. Lo nyun ngapunten sangat saya itu nyun aku ngapunten pangapunten wis muka muka kabeh manfaat barokah.